sawijining manungsa. Aku bakal Widya Tripitaka bakal tak sinau ora ketang abot sanggane ing rumangsa seneng jroning batin. Sakwise aku nampa Widya saka ngersaning Bapa Guru Resi Padmayana. Setitik Bapa setitik tak sinau kok menawa ing menggone bisa migunani anggonku nglakoni urip. Sampaikan Adidaya Kakang Majenangra. Jane ana wigati apa nganti sampeyan prepeki lawan aku. Aku mung kepengin ngerti nggonmu nyinaoni Widya Tripitaka. Sing duweni kabejan iki kowe. Mung wae antarane kowe lan aku padha murid ana ing Radas Iman. Nek upama besok wis ana karampungan, wis buntas nggonmu nyinaoni kitab Tripitaka, wenehke kelawan aku. Sampeyan aja kuwatir, Kakang. Lamun mengko aku wis pono, aku wis bisa nyinaoni sakjroning itu. Mengko genti-genten bakal tak paringke karo sampeyan. Matur nuwun. Kejaba saka kuwi pancen ana kawigaten tekaku ning papan kene merga dina iki Si Adi Udayana ditimbali lawan Bapa Udayana. Sampeyan iki jane goroh apa pancen bener aku tinimbalan kersaning Bapa Guru? Aku ora ngapusi, aku ora goroh. Pancen Bapa Guru ngersakake supaya kowe sowan. Yen to pancen aku tinimbalan ngersaning Bapa Guru Resi Padmayana. Sawetara aku tak ngadhep, aku sawetara titip pidhato. Oh kaya ngono. Bakale aku dadi wong kang jaduk. Bakale aku dadi wong kang sepi merga Widya Tripitaka saiki wis ana ing tangan Kakang Majenangra. Adidaya yo sing gedhe pangapuran. Aku tinimbalan ngersaning Bapa Guru, mbok menawa iki ana cantane lawan Widya Tripitaka. Mbok menawa ana sambungane Widya mula, Widya iki dina tak jaluk. Widya kok jaluk bali? Udayana, cetha kowe ngece kawan aku. Cetha kowe ngino kawan aku. Ngerteni Udayana. Kowe Bapa Resi Padmayana. Monggo aturanmu. Aturanmu Bapa Resi. Gemeter perkarane apa? Nggih mawon. Lho wajib dalem kados ngaten Udayana murte sampeyan. Lho kok kebangeten. Adumugi wonten tilam pagulingan lho grayan kalian kula. Jarite kula diodol lho kula cipti prawasa kiyayine. Kebangetan murid kok kaya ngoten. Nggih, panjenipun leres guru. Kula ingkang dados seksinipun. Menawi Udayana badhe awot-awot kalian Nyai Kenara. Rahayune kok wong wedok ya. Nggih. Udayana rene. Apa bener bengi iki kowe arep ngeloni bojoku? Apa?
Saluguning kolang kaling pinara sewu boten wonten seratanipun kula badhe grayang kaliyan Nyai Guru Kenarang. Tegese ora. Boten Ora ngono kok. Dalam kados pundi ta? Bocahe kandha ora. Kyayine, pundi enten maling diganggu kok ngaku niku mboten enten kyayine. Maling tetep sela. Tetep sela. Maling najan to nyolong moh ngaku. Nggih. Geleme ngaku nek digebuki ngrasakno lara. Leres. Mesti bakal ngaku. Leres kyayine. Meneng apik Udayana. Kowe cilik dadi gedhe, bojo dadi pinter, iki sing nuntun aku. Lho entek-entekane kok kaya ngene, kowe kurang ajar. Murid keranjingan ngalap dohar beng guru. Bocah kaya kowe nek ora diajar nganggo keperluan ora bakal legati. Iya. Kyayine. Tuman. Aduh. Tuman. Jenengan kados pundi ta kyayine? Lho, sing dipacali boten Udayana kok malah madhe tantra. Sing sampeyan pacal boten madhe ta, boten Udayana madhe tantra. Ingkang sampeyan dugang ingkang sampeyan pancali niki dadi Udayana nanging kula Guru. Nek kowe Nggih, lara sakit. wis no. Penjelasan kok nggih. Kyayine, kula nyuwun kalih panjenengan. Enten murid sing kurang ajar, ndak jember-jemberi padepokan, dadi contoh murid sing mboten bener. Kula njaluk Udayana tundung pinggan mawon. Ya. Udayana paring dawuh ikhlas ora ikhlas, gelem ora gelem, lega ora lega, wiwit dina iki kowe kudu lunga. sifat kaya. Mongko menanipun kula boten lepat. Kula boten salah. Iki kula panjenengan tegelan perkara nundung iman. Aja nangis, aku malah melok nangis ae. Kula tasih rasan mapan. Kyayine, jan ki rasa otak. Omae enten murid sing kurang ajar kok malah jenenge melu nangis. Bobor sifat kaya. Kula pun kantil kan para kersa panjenengan dapel sabdo pangajian panjenengan. Udayana lamun kowe lunga kowe malah selamat nanging nek kowe ora lunga kowe bakal cilaka mergo iki dina Raja Sliman kene lagi gatel. Kula badhe nyerahke pertapan Raja Sliman. Iki wis nempuh marang lelakon urip. Jeneng menungso urip ana ing alam padang, ana ing jagat kang tebane amba. Dan bisa nyelaki marang rong perkara. Rina wengi lanang wadon ala becik ketemu pisah. Iki wis jodoh. Kowe tau ketemu marang dene saiki kuwi pisah. Kuwi wis sak mestine. Menawi kersa panjenengan kados kala, kula namung badhe tuwak panjenengan. Wiwit saiki kowe urip sing tanpa gumantung marang wong tuwa. Cara kowe mlaku adoh, kowe wis duweni sangu sing cukup. Dayana, sadurunge kowe lunga, ben kowe slamet. Kowe tak sangu
tak wahi donga keselamatan. Dongane ngene apalno. Engko nek napa kene nganti teko njaba. Oh ngaten nggih. Eling-eling jaba mantrane ngene. Becik ketite ala ketara. Becik ketite ala ketara. Lamun niku kok Iku tok slamet peringatan badhe kula sakaken. ya. Muga-muga lali titik ala ketara. Becik ketitik ala ketara. Pangestunipun sing kaya sinendal mayang. Goro aku garing dadaku sesek. Aku njaluk ngombe nae. Ujung Kyayine. Ngombe aku njaluk. Jek Kyayine. Sabar. Opor si Parwayana. Ampun dipun penggalih. Murid wonten ngatos iman menika mboten namung mudayana. Nanging tesih wonten kula lan sanesipun. Ya, matur nuwun. Ya, niki lho jiwane Kyayine enggal dipun unjuk. Niki lho. Kersane dadane mak plong lega lho. Iki, Nggih, monggo dipun unjukke mawon Kyayine. iki mang duwe obat celek ta ora? Mboten Kyayine. Ojak guyon. Wong bojo kok duweni obat. Guyon. Nggih, tinggal dipun telasaken. Gajah lho. Boten kagem bejingan. Kowe gajah lho. Mboten. Enggal kemawon ben cepet Kyayine. Heh? Anggenipun unjuk enggal kemawon. Iya tahu bene ben cepet. Kersanipun cepet telas. Dipun telasaken Kyayine. Dipun telasaken. Iki racun kenara. Iki racun kenara. Papayana. Pancen tak akoni ra tak selaki. Nek banyu kita kene racun, kowe gendang mati ngerti ora? Aku bosen. Aku mau dadi bojomu. Kowe wis tuwek, kowe wis ora karone aku wis langsung nyenengke atiku. Aku mau dadi bojomu, Papayana. Katimbang loro-loro atiku mergo ndek bojo tuwek kaya kowe, nek ora tak racun gendang mati, nek kabeh iki wis tak rasake. Mergo apa? Aku duweni katresnan sing luwih enom, luwih bagus, luwih rasa sawang Parwayana. Sawang. Gene ya. Mateni wong. Ubur-ubur ikan lele. Hancur le. Mateni wong. Kelakuan kok apik kowe nduk. Iya. Gene ya Parwayana. Jebul kaya ngono. Iki judule lelakon. Ya tak akoni. Layak kowe aben turu arep tak wori kowe mengkurep. Jebule iki. Kowe demen laku selingkuh. Kenaran. Wong wedok kaya kowe kuwi ciri wanci lelewo ginawa mati. Nganti jambul wanen kempong perot. Ijeh lanangan kowe iki.
ora diajar nganti pepes balungmu ora duwe kapok kowe iki. Ayo Parwayana, nek pengen ngajar karo aku kowe wis tuwek kowe serandi tenaga. Arep apa syukur masalah pergi. Ngenyek. Wah aku tuwa ora kuat ngajar kowe ngono. Ayo Parwayana. Lho kok manasati? Malah nantang mbok arane ora kuat ngajar kowe. Yo ayo. Ah, semane. Parwayana. Kowe saya pola, ambekan saya pedhot lho. Ayo pola Parwayana. Ngono. Wis ya. Kenarang padha karo kowe nyebah dodo kowe ngiwake karo wong lanang, idak-idak karo martabate wong lanang. Nek ora diajar nganti remo cilaka kowe. Bener Made Chandra. Aduh. Res ndak kakean omong. Aduh ya cepet tenan iki. Aduh mati aku. Made Chandra. Ibarat nandur kacang tukule kok kacang ijo. Nundur pari tukule rawe. Nandur becik palesmu kaya ngene. Yo kowe ngumbar angkara. Nanging titen ana besok patine Chandra saka tangane wong wedok sing mbok nyepatani lan kowe Kenarang kowe wis bosen de bojo aku kowe kepengin aku mati ben kowe dadi rondo kowe gampang milih wong lanang sing luwih enom yo mesti keturutan aku tetep mati kowe dadi rondo nek Kenarang dadi rondo selawase urip Kenarang tetep rondo aku kok wis blereng iki ndak wis arep tutupno Gek gak mati Parwayana. Lamun aku mati layonku mapan ana ing Raja Sliman Pulo Bali ning arwahku bakal mulandara ing Jawa Dwipa Kapiring Wetan manggon ana ing panggonan kang sakral tegese suci Gunung Kawi sapa wae lanang wadon munggah Gunung Kawi ora bojo wani padha selingkuh cendhek kumur rasane angin kok lagi merinding kabeh aku Made Chandra. Apa dulu Made Chandra? Hei, apa? Sampai ini pun mati apa dereng? wes Arep mati wae kok sing nglarakno ati Made Chandra. Made Chandra. Hei, Saiki rasa bingung. Kelonan pitung dina pitung bengi ora ana sing ngalang-alangi. sing wigatos sakniki ngupati kanudayana. Kaya ngono. Kitab Tripitaka wonten Ayo, Made Chandra.